Hukum Indonesia iku ana loro, Cak. Ana perdata, ana pidana. Ngerti ya, Mas? Ngerti. Pidana iku apa? Pidana iku sing urusan hukum. Iya wis tau di penjara soalnya. Penjara. Apa malah di penjara lho? Ngawur e. Iku pidana, Ndang. Mondok goblok. Penjara. Nah, iku siji. Yo. Loro perdata. Lah iya, loro tok. Lho, ora perdata iku. Lho lha apa kok gak telu? Goblok kok. Lho, perdata iku ero apa enggak iku pengin nang bisa? Ero. Apa perdata iku? Alah perdata iku urusan sing enteng-enteng. Iku perdata. Iya. Apa ae? Ya pokoke sing enteng kon nek nggawa enteng kapuk apa ngono iku perdata goblok. Wah, rusak sampean iki. Kepres, ngerti enggak? Kepres ngerti enggak? Kepres kok gak ero lho. Apa? Ya nek kepanasan kepres iki. Lek gak ro takok Cak, aja isini-sini, gombol aku lho. Lah kon ero ta? Lho, kepres iku keputusan presiden. Ngerti ya? Kadiyen nek keputusan presiden iku mesti ana. Lah iku jenenge Lah apa kon ganti kepres bareng goblok. iku jenenge kepres, Cuk. Kon singkat ta? Nek kon singkat ngomong kok GBHN apa kon, Bro?